napa ilange gelang kalung monggo jenengan pinarak mriki. Nah jenengan mriki nggih jenengan kula dampingi. Aku nek dhewe wedi. Nggih. Monggo tak puter. Aku gak iso pangga tak isak-isakne wis to. Monggo Pak Wakit. Tarik. Iki masalah durasi lho cah anu bare jam 4 to. Enteke solar. Nggih, siap Pak Wakit monggo. Mboten saged. Lho gak usah mundur kok arep diapakne. Wakil mau wakil larang. Nyawer yang di rumah ini. Panggah mau wakso hilangnya gelang kalung yo sak karepku sak isa-isane ya Pak. Mare nek ilang ya iso lho. Yuk Mas Sekar Kamulyan. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Pak. Aku nek gak patah iso. Tak terne ngene lho. Nimbang tiba wis tuwek misalnya. Ora, kok nek tibane ora njlungup. Mas Doli sudah hilang tenan iki, Mang. Ada permintaan